Bret. Ayo gak diawali. Wis sidalane lek penjel, Bang. Ditong. Lah mau berarti magrib mau wis ning kono. Opo? Ngurung yo okasongan. Okasongan Mas. Minggu nilai garapan. Garapan apa? Biasa Akrilik. toh. Garapan resin toh. Cetak mencetak kesenian. Calor. Perkembangan cah kota wow sangat drastis toh anak-anak kota e. Sio karo Bantul yo 11 12. Ado. 11.000 karo 12. Anu kunting ta. Wis seni rupa. Seni rupa yo. Bantul ro Jogja yo. Berat. Jauh banget, jauh. Yo, Jane ya padha to, Bro. Maksudnya permasalahannya sih padha to. Soal kolektif loh. ya. Kolektif Bantul masih meraba-raba. Yo piye yo rata-rata ngiblate lor soalé. Pomono cah melek ning kidul yo njuk ngalor to rawane gawe dhewe to. Yo piye Mas? Pono Sakjane sesuatu. Piye yo? Bantul iki sakjane yo akeh ngono lho. Wong-wong ampuh-ampuh iki maksude yo di dunia seni rupa. Sanggar maksude seni rupa yo cakup kabeh lah. Kabeh seni rupa. Terus kok sanggar oke cacah Bantul iki tapi ra ngerti. Ketuk saiki kok ra iso nggerake cacah Bantul iki lho. Kuwi ning Bantul dhewe berarti. Neng Bantul dhewe, sedangkan mereka yo tetep isih enek ning kota yo enek mereka. Oh, double berarti. Double. Tadi ning Bantul yo gawe ning kota yo. Oh, enggak. Apa? Maksudnya iki cacah Bantul iki. Heeh. Kaya aku to Mas, aku kan Bantul iki. Ning lor yo. Joksel dhewe to ning lor anggere anu dadi ngono kae lah. Maksudnya koyo dolan ketuk kene-kene. Yo karena aku neng Bantul urung nemokke cah-cah sik neng kutha ngono lho. Maksude aku neng Bantul yo bingung ngono wae. Gerakane barang yo. Angel. Tetep neng kutha to mah ngiblate yo tetep kutha. Sedangkan gawe kegiatan kok neng Bantul dhewe yo angel. Angel iki saka pertama wong-wongane apa memang saka apa antusiasme masyarakate sing pomong gawe pameran ngono ra tek rame apa sing Bantul isih kidul ya kidul ring road kidul kampus isi entuk kuwi lho padahal cedhak kampus isi sewon maksude kampus isi iki yo oke to Mas wong-wongan sik do wah kae saka kampus isi maksude wong-wong kutha kabeh yo saka kampus isi oke banget to maksude si A, si B, si C ketika nggawe pergerakan kuwi akeh banget tapi kok ngopo Bantul iso kahane ketinggal ngono. Ya mungkin karena kesadarane wong-wong Bantul sih. Kesadarane antara ketika iki ndek kegiatan kok ngene terus wah iki nggo ngopo to kok ngene. Wah buang-buang wektu. Wah aku kudune nyambut gawe iki mah keguang ngono. Kuwi lho. Ketoke soalnya nek ndelok ya sing tak alami ya mesti kaya nek pergerakan sing ning sanggar-sanggar rata-rata sing kidul sing tak temoni lho entah kuwi pertunjukan apa entah kuwi seni rupa ya rata-rata soalnya mungkin do kerja ngeboti kerja akhirnya ya ketika gawe ana sing menginisiasi gawe kaya kegiatan ya entah kuwi pameran entah kuwi apa akhirnya ya wis ya nek selo ya ayo nek ora ya engko sik. Ngono iki lho marai. Piye? Angel berat. Soale tetep imbase ketika gawe kegiatan kuwi mesti nek wong Bantul ya nyuwun sewu ya mesti. Wah ngijoli jam kerjane ngene terus aku kudu entuk duit. Ya padahal kegiatan kuwi ra melulu soal duit ya. Soal duit ngono lho.
Maksudnya ya mungkin saiki gawe kedepane itu imbasnya kan ya ora ngerti Ya, lah. soalnya yo jangka panjang Ya, ya. kuwi kan kaya nek menurutku kok ngono terus aku sok dolan ngalor ngidul ngono yo. Efeknya tetep jangka panjang ya. Maksudnya kok duit ngetutke to, Mas. Ngetutke terus kepiye-kepiye ngetutke. Bahkan wis sing ning lor pun ya ngono ya, mesti ya. apa tetep ya proses kabeh proses jangka panjang. Dan yang lor pun nggak kegiatan pun ya ora melulu terus wah gawe pameran mau gawe opo aksi-aksi opo mesti itu dit ora ngono banget. Ya ora opo paling mereka kaya maem ngono biasa ngombe minum kaya kopi opo-opo wis biasa tapi nek melulu tentang duit ya ora iso. Nah, iya. Tetep efeknya jangka panjang to. Tapi nek misalkan apa cacah lor ki katakanlah nyebutnya cacah lor. Enak skena utara. Mereka le mehar misalkan nggak inisiasi nggak workshop lah misalkan rasa pameran rasa apa lah sing lingkup cilik kaya workshop ngono ki njuk anune be apa kaya kan dia tetep butuh ya konsumsi butuh ya nggo misalkan sewa pickup nggo usung-usung apa ngono kuwi operasional kuwi piye apakah patungan po Kuwi tergantung kegiatannya Mas. Maksudnya kesadaran ketika dikatakan wah iki arep gawe sesuatu pada bulan Mei, maksudnya bulan depan ngono. Contone seumpama enek pameran dan lain-lain. Ya mereka udah sadar ketika ki butuh dana nggo operasional sakmene. Mereka bandingan. oh bandingan ya Kesadarane iki anak-anak iki. Seumpama gawe pameran, yo mereka maksudnya kaya gawean pun iki warna-warna to Mas cacahe. Yo enak sik pengangguran yo ono sik melu uang dan lain-lain tapi mereka iso membagi waktu ketika mereka sadar wah aku duwe studio, duwe sanggar dan duwe semacam kelompok-kelompok ini kudu men sebulan pisan gawe kegiatan ya mereka sadar tentang itu. Nah, iki sik radi etuk ning Cacah Bantul. cacah gitu Berat. Cacah Kidul ring road iki berat. Yo enek beberapa yang sik iso tapi sampai sekarang pun aku belum menemukan urung ketok ya Urung ketok. Yo ketemu meng neng kota. Wah, Cah Bantul ngene. nyambung kuwi ana dadi ngene iki yo urung suwe nganu sih yo mungkin ana diskusi cacah lah berarti cacah sanggar biasanya iki ana pandangan ngene iki nek kaya misalkan gawe menginisiasi sebuah kegiatan yo akhirnya bantingan urunan dan segala macam kan kuwi asline spirit mbiyen to spirit tradisi mbiyen Betul. tradisi berkesenian mbiyen. Nah, sementara dengan berjalannya waktu terus apa ono ya katakanlah ono danais ya. Ono danais medun akhirnya ono ngene iki ono pandangan dan ono sing ngamati juga. Nek ora oleh dana saka danais ya akhirnya ora gawe ngono lho. Padahal nek dikatakan biyen kan spirit berkesenian biyen kan entah tradisi apa ya wis bantingan kaya misalnya nggak jadilan po gawe reok katakanlah biyen dirapatke iki desa kene nganake jadilan oh ya wis konsumsine aku iki aku wani nganune sewa kostume apa ya padha bantingan ngono lho. Nah iki malah anyar ki ketika memang cacah lor sing bisa dikatakan cacah skena saiki wis duwe kesadaran bahwa ya mungkin mbuh ya apakah kelebon karo paham-paham biyen ki nek arep gawe sesuatu tanpa dengan ono pendanaan ya wis bantingan dan segala macamnya iki merupakan spirit biyen. Iya, maksudnya ya mungkin bisa dikatakan di belakang mereka enek sosok-sosok sik ketika wah aku gawe acara kong ini terus mereka isih
kasarane isih sonding terus isih nganu piye yo Mas le gawe ngene iki terus piye yo Mas sing ya kesadaran ngono kuwi isih enek Mas. Ketika neng cah-cah kota sik bener-bener dhek pengen gawe sesuatu ngono. Iki mereka tetep isih nyantrik neng orang-orang tua tersebut. Kayak gitu. Isih nganu ya isih nyantol karo ya seniman tua lah, senior kuwi piye apike apa njaluk anu ya. Njaluk arahan. Terus kaya seumpama iki iso di nganu dhewe pun mereka ya wis kasarane sadar ketika iki nek digawe dhewe dan di belakang awak dhewe pun ra enek wong sik bener-bener nganu iki pun enggak bisa. Iya. Kayak gitu tetep masih ada di belakang layar ya tetep anu ya tetep yo tembunge nek mbiyen yo nyantrik ya. Terlepas nyantrik kuwi secara langsung mau secara tidak langsung sing kudu bendina ketemu apa kudu yo men sak selane nyelake ketemu ya kuwi tetep dilakoni yo. Tetep dilakoni cah-cah kuwi. Ya kuwi sempet ono nganu sih, sempet ono pandangan bahwa ya iki enggak nganu ya ora kok apa ngelelek Danais enggak cuman sing terjadi imbas apa dampak negatifnya ketika ono pendana ya katakanlah Danais kuwi mau ono kayak proposal ora tembus misalkan ya wis ra sida gawe. Padahal nek dipikir-pikir kan ya kaya misalkan nek tradisi ya kaya apa kesenian tradisi rak ya wis berangkat saka sak duwene apa ya wis kuwi sing ditokke no. Tapi gandeng ana beberapa apa kemunculan bentuk-bentuk kesenian sing iki kudu nganggo lighting iki kudu nganggo kostum sing ngene iki kudu nganggo gamelan sing ngene iki akhirnya malah ngeduke spirit ku mau. Ya akhirnya malah ya waduh ra tembus iki proposal. Kasih tuh ya coba ngarep neh. Selak ketinggalan selak butuh. Ayo. Nah, kuwi lho maksude sing rata etuke ning cah-cah Kidul Ring Road, maksude cah-cah Bantul. Ketika nggawe sesuatu itu yo Danais barang kan sekarang maksude siswa cah-cah sekolah dan lain-lain wis do ngerti kabeh to. Terus ketika nggawe sesuatu iki enak Danais piye carane kudu ngakses. Deder dengan ngakses iki intine wah iki komunitas kabeh deder kegiatan tersebut. Nah, cah-cah kota iki mungkin ning circleku saiki lho maksudnya cah-cah sik do tak kenali ngono. Iki ora terus wah gawe kegiatan iki terus golek sounding ning Danais. Iya ora. Oh, malah ngono kuwi sik. Malah ora. Dadi contone ketika yo urung suwe enek pameran cah-cah ngono. Kuwi pun dengan skala gede terus enek musik-musik enek lighting dan ya itu pun ora terus nyonding ning Danais. Ora enek pikiran wah iki piye yo carane ngene-ngene. Yo ora. Maksude gawe sike kegiatan dak kaya sponsor dan lain-lain pun kuwi ngetutke. Oh, malah anu sik ya berarti gawe berarti nganakke sik. Nah, aksi dulu baru kuwi imbase mau ya imbase dampak positif mau sponsor udah mlebu. Ya secara tidak langsung ya duwe portofolio juga ya maksudnya wis tau menginisiasi koyo ngene iki. Ketika mungkin sesuk digawa sing luwih jero meneh wah iso iki wis ana bukti dan segala macamnya. Soale yo angel maksudnya neng kota pun ketika ngakses Danais yo sulit dan Danais pun setauku yo enek beberapa kelompok sing terbatas pertama terus yo enek sih ketika beberapa kelompok wis bener-bener dialiri kuwi setiap tahun ono sik ora ketika sik ora iki arep ngakses pun yo angel. Kuwi sih soalnya yo sempet kejadian ketika
biyen-biyen tau nggawe acara ning kampung pun ketika ngakses dana is tersebut pun ya mengetok Pak Klunyik ngono. Maksudnya Ra iso nggo make up kabeh. betul. Kasarane acara entek 50 punjul terus dana is ning metu ning Bantul ming klutik 2 juta mah nggo ngopo. Kayak gitu ya maksudnya apa cah-cah kota iki yo enggak terus kabeh gawe acara terus enek pendanaan sik gede enggak. Iya. Kuwi pun kesadaran masing-masing kelompok tersebut. Masalah dana mungkin ngono kuwi ngetutke dhewe ngono. Iya. Suatu komunitas tersebut ditutke dana terus iki piye iki dijak kolaborasi karo opo kayak gitu. Berarti ya kuwi mah ya apa balik meneh ning apa spirit kolektifmu ya. Betul, spirite sing seni rupa biyen-biyen Iya. saka simbah-simbah apa saka ya sak ndure dhewe pun iki pun masih terjadi di lingkungan kota ngono. Soale ya kuwi nek tak delok misalkan kuwi mau wis duwe kesadaran ngono ki asine penak banget ki ketika misalkan nginisiasi pameran lah. Delele nembusi kono-kono. Wah aku duwe anu ki grup musik ki. Nah, Wah aku tak melu. Ya Nah. wis ayo geret rene sing dilele apa event iki muncul ning medsos ngono kae. Wah kok ono kene aku iso terlibat ra yo. nah, Aku asine mungkin malah anu ya apa yo pertama ora beda kaya mbiyen sing mau do bandingan dan segala macamnya sing kepindho. Iki ternyata ora kaya sing dipandang selama ini sing kuwi mau ono dana is ono malah donge gawe event ning malah ora iso gawe event karena ora tembus dana is. bener. Ya alternatif asine akeh juga ya. Betul. Ya wis soalnya ya beberapa kali nemoni sih soalnya dilalai nggak proposal ki ngomong misalkan gue tahun ngarep misalkan waduh ramedun ayo wis wah rasito padahal iso juga misalkan di konco duwe apa gue iso musik to ngisi acara ning ngene gelem ra iki ana pameran ngene apa nggonmu ana grup teater ki pentas ki ning ngene gelem ra tapi ya aku mau balik meneh ning spirit Betul. kesadaran spirit kolektif ya berarti. Nah, kuwi sangat kuat dan ning Bantul pun ketika yo aku menyadari ngono iki lulus SMK to Mas ceritane SMK terus kuliah ngono kaya kolektif mungkin ning Bantul iki urung kaya kental banget ngono. Maksudnya tak omongke kental iki ketika enek komunitas sepeda iki kasarane iya ora bener-bener kan sempet ning Bantul njebluk pit kabeh Yo. terus tutup pit terus anak komunitas beberapa terus akhirnya do bubar. Ning Bantul iki ora terus koyo piye carane iki ketuk sesuk ngono. Lho ming sak dut sak nyet ilang. Ming sak kebiaran ngono ya. Nah, kuwi contone sing cilik kuwi terus ning seni rupa ya oke lah ngono model-model ngono kuwi. Nek ning kota iki beda. Maksudnya ketika seneng pit, seneng motor dan seneng seni rupa, musik dan lain-lain. Kuwi pun do digali tenanan ngono. Piye carane ketika aku seneng pit, aku duwe komunitas. Ya wis dipolke maksudnya diselami tenanan nih nganti pok piti sakjane kepiye kayak gitu. Terus ketika kuwi ning komunitas dan akhirnya kuwi pun ya iso menghasilkan uang ketika saka komunitas kuwi bener-bener kental wow piti kok iso ngene iki kepiye nganu kan yo iso to Mas. Yo begitu kan ning seni rupa pun ya kayak gitu mungkin lho. Iya. Ketika arep gawe acara terus wah aku pengen iki kon digagasan iki dikolaborasike karo kancane sik ning sanggar opo terus ning opo musik terus dan lain-lain kuwi dadi siji duwe konsep dan iki pun ya mungkin padha Iya. seperti komunitas-komunitas ngono kuwi to. Ya kuwi aku berarti
yo kan yo kari pinter-pinter ngerespon ya berarti. Misalkan kaya isu pit iki mau misalkan direspon yo kegiatannya orang mengkur benda apa ngepit tok. Ngepit tok. Jeleh to ngepit. Iya. Jogja, Paris, Jogja, Tugu, Bantul, Iya. lumayan Bantul lah. Jeleh to. Ayo komunitas pit iki ya wis ra bahas pit tok ngono. Kan iso disisipi. Oh pas neng Paris, pamane finish Paris. Neng kono ono kegiatan opo, workshop opo. Kan akeh banget Kuwi iki. sing Nah, iki sing ra tak temokke ning komunitas opo. Makane aku mending dolan ngalor Ngalor daripada ngidul loh, Mas. Ya karena emang kayak gitu kesadaran tentang kayak gitu. Maksudnya hal-hal kecil pun intinya ra bener-bener ra Iya. dipikirke, urung dipikirke. Ya mungkin enak beberapa sik mikirke tapi iki belum belum. harap ngerespon ya. Nah, bentuk belum semua. responmu ya. Soalnya ya gue mau mas misalkan isu pit iso disisipi macam-macam ditabrake dengan isu lingkungan misalkan Nah, apa kaya misalkan bar pit-pitan finish ning endi ya wis menguti sampah misalkan betul. yo nggawe kampanye soal isu lingkungan kuwi Betul. yo iso juga nyatane Yo cuman iso. yo kuwi mau apa balik meneh ning sopo iki sing menginisiasi karo Yo ngono kuwi ya. Maksudnya banyak orang pit kabeh iso sih. Maksudnya yo contoh ketika acara motor iki kan sempat aku dhewe maksudnya ngendel sebuah acara motor ning Jogja dan itu pun tak leboni acara motor iki biasane meng dangdutan dan lain-lain. Terus intine terus bubar. Aku engko ditambahi yo liyane dangdutan opo sih sing cah nom iso nganu tertarik. Terus enek graffiti, mural-mural ngono kuwi kan iso disisip-sisipi to. Ngono terus ketika acara motor kaya terus galang dana ning pantai Asuhan. Mungkin kayak gitu lho. iya Yo mungkin yo oke sih potensi kaya komunitas-komunitas tersebut ketika rame ngomong ke komunitas kuwi tok, rame motor, rame yo disisip-sisipi bahkan seni rupa pun yo saiki wis berkembang ning kono no. iya Ning pit, ning anu enggak melulu yo pola seni rupa sing biyen mungkin ngono-ngono kae yo tapi saat ini wis iso yo geser kono kene akhirnya ngerespon kae yo dadi luwih gede akhirnya bentuk-bentuk spirit kolektif tapi yo kudune lho maksudnya yo nek logika kan dengan apa keterbukaan informasi sing saiki gede nih koyo ngene alirane yo terus banget tapi ngopo juga apa inisiator katakanlah ya wong Bantul oke sih yo tapi jarang juga sing misalkan yo akhirnya wah aku tak gawe ning omah dhewe lah maksudnya ning omahe dhewe sing ning Bantul akhirnya wis melu lor wae sing cetok industrine wis berkembang nggih kudune yo balik meneh anu sih misi ini arahe mau nek memang karo sekedar seneng-seneng golek seneng-seneng oke ngalor tapi ya mosok ya kesesuk Bantul betul koyo ngene iki yo soalnya angel Mas nyadarke mungkin saka lingkungan sendiri ketika aku neng kampung terus warga pun kuwi pun enak cuma beberapa orang dan ya iki mosok duwe semacam pikiran kok ngene mosok dipinggul dhewe ngono lho. Terus dilaksanake dhewe ya contoh ketika aku ndek mbiyen tau nganake kegiatan kuwi intine ya meng wong pira terus akhirnya kepontang-panting dhewe kok ngono kuwi. Maksude urung iso ketika si A digawe tugas iki kok urung iso di nganu si B kayak tugas iki yo mungkin ngono kuwi sih kegelisane sik wong-wong Bantul ketika wis do nyemplung ning kota terus akhire
bali ning Bantul meneh. Ora nemokke wong-wong sing kaya kota ya. Spirit itu soalnya aku pun yo sempet enek beberapa wong maksudnya enek beberapa wong kuwi yo kasarane tak omongke legend yo legend ning Iya. dunia-dunia kok ngono to yo ning seni rupa dan kuwi pun wong Bantul ketika balik terus wis tau ning Bantul ngene-ngene terus kowe ora tau gawe kegiatan ngene apa Bang ning kampung. Wah angel iki wong Bantul. Oh. Ngerti dhewe to, Pret, ngene-ngene. Wah, ayo Bang. Padahal kuwi lho potensi wong cacah Ya, Bantul ngene. potensinya gede sak Bantul. Tapi yo emang belum bisa kayak orang kota ngono. Saka pemikirannya mungkin yo sampai saat ini. Apa meneh ning kon gawe kegiatan sik klutik apa ne terus ra enek dite. Aku kuwi lho, elike. Iya. Dite terus wah kok ngene iki wis kudu fashionku kudu nganu ku iki. Aku wis ya kayak gitu maksudnya sayang banget sih. Padahal yo potensinya gede banget ya. Situs-situs sejarah yo Oh. oke. Yo Arep peninggalan opo yo. opo lho. Yo Isu lingkungan juga asine yo wah banget masuk. dong Bantul. Aku malah sik miris sih ketika ya koyo bener sik diomongke mau koyo isu sejarah ning Bantul dan situs-situs ngono iki ning Bantul malah sik ngebyake kasarane le nduduhi ngene iki malah wong luar Malah wong luar Bantul sing dudu nggonmu kuwi ndek kok ngene lho. Aku baji kok iso kok ngene ya. Kok miris banget. Maksudnya ya nek dikatakan Bantul iki kaya pelajar sekolah atau kuliah dan kan iya akeh banget ora kok biyen ngono lho. Terus media terutama media kasarane dolanan Instagram, TikTok dan lain-lain mungkin akses ke ngono iki lebih mudah dan ngerti to. Wah iki ngene sama-sama maca sejarah to. Iya. Ning kono ono kabeh. Tapi kok ngopo sik dinganu kok malah sik teko wong di luar Njaba ya. Njaba Bantul teko tek ning kono Ndelok kasarane potensi. delok potensi pirang tahun jeblok der wis tinggal gitu. Iya. Wong Bantul dhewe ra iso neruske. Raiso neruske ketika iki pun ditinggal pun nah iki sik paling miris sih Mas maksudnya aku maca beberapa tahun iki ketika yo enek beberapa konco lah kasare wis tau buka-buka ngono kuwi kaya kampung wisata desa model-model ngono kuwi situs-situs sejarah itu pun ketika mereka tinggal ya warga belum siap intinya ketika wis dialiri dana is mau nyangkut ning dana is meneh wis langsung kucar-kacir ngono. Iya. Sempat Yo butuh pola manajemen juga kan. Dan yo wong Njaba Bantul ketika nemokke wis jeblok yo mereka bakal lunga no. Ra bakal netep ning Bantul. Maksudnya oh iki dudu sik nggo golek dit aku kasarane bar ning kene aku terus pengen pindah ning kene terus aku pengen nyambut gawe liyane ngene-ngene intine ngono to. Iya. Tapi yo sik dinganu wong tersebut imbas-imbase. Iki miris ngono. Kuwi beberapa tahun iki miris sih. Miris banget kok iso. Yo mungkin aku urung iso ngono kuwi yo Mas. Maksudnya aku sebagai wong Bantul urung iso. Soale menurutku kan kok ngono yo kudu sinau meneh. Ya, prosesnya Ketok prosesnya nganu to. Tapi yo ngobrol-ngobrol ketemu teman-teman sik luar kota sik wis tau ngene yo dhek yo wis sik penting ngene aku netep ning kene terus iso njeblok der. Yo miris wae lah krungu ngono. Kayak gitu. Jadi yo pertama sing perlu nganu ya balik meneh misi si inisiator ya apakah memang kur sebatas wis nggak event jeblok wis atau memang iki arep dijerokke meneh iki maksudnya enggak terus sing nggak event terus pentas terus pameran terus tapi ono imbas misalkan kaya iso disorot
media iso disorot media nasional bahkan luar negeri ngono kuwi. Tapi yo sejauh ini nek ning Bantul dhewe lho Mas yo ya akhirnya bentuk katakanlah nek tradisi yo bentuk pelestariane ono yo ming hanya sebatas pelestarian yo kegiatan ono tapi ora iso digeret luwih adoh sing iki iso lho misalkan mau pentas pertunjukan dadi apa workshop cilik bahkan mungkin iso dadi sekolah-sekolah sing anu apa iki digeret ning luar negeri iki ono iki lho ono tradisi-tradisi mau iso keangkat juga yo imbase iku mah ya Mas nggon bab yo kok pendanaan barang ngikuti mau betul. Soalnya yo saiki zaman saiki saking gampangnya sih Mas, maksudnya apa aku iso muni gampang ketika ngomong ke pendanaan mungkin contoh ketika gawe sesuatu sik bener-bener iki cetha diselami lebih dalem terus wis ngerti bener-bener akare terus pucuke kok iso gawe ngene iki kepiye kowe iso ngerti ngono pun iki luwih enak ketika enek kaya pendana terus oh iki aku duwe kok ngene konsep kok ngene iki pun lebih maksudnya enak. Dan ning Jogja iki ngeri lho maksudnya aku ngomong ke bab pendana iki kuat banget lho. Ora mung saka sponsor dan lain-lain mungkin wong person dhewe bahkan person ya. Ngerti wah kowe duwe kok ngene to terus yo nyoh iki nganu kasarane wong tersebut duwe kasaran duwe pemikiran mbuh sik jaman enom kepiye kan enggak tahu ngono. Kuwi banyak banget wong-wong edan lah sing tak anggap kuwi wong edan iki ketemu wong edan terus ketok pendanaan yo wah banget. Yo ketika awak dhewe duwe konsep apa duwe pemikiran apa iki bener-bener iso mastekke lere iki lho terus iki engko bakalan kepiye. Ya iso le branding lah katakan. Iki ono pergerakan tradisi, seni tradisi misalkan. Iki nggawa misalkan nggawa isu lingkungan, nggawa isu-isu macam-macam. Wah akhirnya ono ki sing ngerespon sing ndelok, wah kowe kok duwe kok ngene iki. Kowe kok duwe kok ngene tapi ya mau nek hanya sebatas pentas ya wis ming wong juga ndeloke oh ning kono ana hiburan iki ning kene pentas ming hanya sebatas kuwi. Tapi ketika misalkan iso nggawa ya entah iso menyuarakan suatu gagasan isu ya akhirnya kowe kok duwe apa kesenian tradisi sing iki masuk iki ketika dikeret rene. Ya wis aku melu iki. Invest kasarane invest dan yo akeh banget sing tak temoni maksudnya beberapa tahun ini pun aku ketemu wong-wong model ngono kuwi to. Makanya aku iso ngomong pendanaan ning Jogja iki enak. Aku muni ngono to mau. Yo karena kuwi pun aku ngalami dhewe ngono. Ketika prosesku mbone dunia seni rupa dan lain-lain kuwi. Yo ketemu wong-wong ngono jebul nang Jogja ngeri. Maksudnya Jogja sebagai yo kiblat yo. Diomongke kiblat bener lah diomongke yo nggo nggali ilmu sak jeru-jerune yo bener iki Jogja. Tapi kok warga Bali meneh warga Bantul ketika yo kasarane hobi cilik-cilikan mbuh gambar apa opo yo kaya gambar sing tak maksud ya wis kaya graffiti ning dalan wae. Ketika SMP, SMA wis dong graffiti ngopo do lah dipolke sisan. Tuk tuwa. Ngopo mereka ora terus metui ning endi terus kenalan yo berkomunitas ra yo. Kuwi sik diperlokke iki. Kesadaran antara wong pamane aku ketika aku seneng motor yo piye carane aku iso kenal iki dan lain-lain. Ya soalnya yo nganu nek aku ndeloke kan apa informasi-informasi ngono ki mau iso diolehke ketika nyantrik to mesti. Betul. Gelem ki misalkan graffiti lah.
Gravity wae ono cah Gravity, cah nom, cah anyar misalkan. Nek ora gelem terjun luwih adoh dalam arti yo nemoni senior-senior yuk ngulik jane piye to apakah iki iso dadi sebuah profesi iso dadi apa. Nah informasi ku to sing betul. Kadang yo misalkan ono wong yo gambarannya apik lah kata. Gambarannya apik ketika ora nyantrik ora nemoni wong-wong sing senior-senior. Akhirnya juga blunder. Iki meng nuruti hobi. Ya akhirnya lulus sekolah, lulus kuliah. Wis kerja wae. Kerja melu industri, melu wong. Ya wis. Hilang loh. Ya mungkin kok ngono dan mungkin pikiran sing rung tak etuke ketika wong Bantul dhewe beda karo wong luar apa wong njaba Bantul maksudnya wong kota ya kuwi ngene ketika wah kiblat kuwi luar buatku luar negeri mas ngene ngopo kowe ndandak ning kiblat wong luar negeri ya wong Bantule rasane wong Jogja enek ya oke sing apik dan mereka pun yo ning luar negeri ngopo ndandak ngiblate ado-adon yo bener awak dhewe duwe kasarane wah kok cita-cita to Mas wah cita-citaku pamane wis kok pelukis karo kok sapa sik ning luar negeri ngono to kae terus padahal ning Jogja iki yo akeh wong-wong ampuh ngono lho sing tak omongke ampuh iki yo kowe nyantri ning Jogja kasarane kowe ketemu wong-wong kuwi der mbuh seneng apa dipolke ning Jogja lah ketika wis ning Jogja apa dirasa wah aku wis cukup ning Jogja ya kowe lagi metu maksudnya ngiblat saka wong luar kuwi pun ra apa toh nek ning Jogja pun mereka iso ditemoni ngopo ndak ngiblat luar sik ra iso ditemoni ya mungkin iso ketika awak dhewe ngopo ngono to dan duwe dit wae piye dono ning luar kuwi pikiran-pikiran kok ngono kuwi sik ra disadari yo nyuwun sewu sik wong Bantul iki maksude ning dunia musik ning dunia apa Jogja iki wow akeh ngono lho gambar lukis seni rupa teater dan lain-lain iki banyak sekali budange maksude yo wah banget lah wong-wong ampuh. Iki nyantri ketemu terus ngobrol-ngobrol lo ya ora kudu nyantri maksudnya beberapa kali ketemu Serawung rasah ketuk ngendi-ngendi rasah ketuk Jakarta sih wow ngiblat artis kae iya ya sesuk kuwi iki kasarane iso ketemu dhewe ngono kuwi sih menurutku sik belum pemikiran belum temokke wong-wong Bantul. Nah, pernah ngene iki. Mbah wis tau cerita karo kowe ya, Bro. Pernah kejadian ini canom. Lagi yo katakanlah yo kuliah lah. Yo ning isi. Tak takoni to, kowe lulus arep ngopo? Dadi seniman Mas. Oh iya. Oke, dadi seniman. Lah saiki ngen-ngenmu piye? Aku pengen pengen apa ketemu iki karo salah siji seniman ning Jogja lah. Ngono kuwi. Lah cuman ngene iki. Dengan dhek pengen duwe ngen cita-cita lah, cita-cita dadi seniman. Tapi yo hanya sebatas sing diolehke ning kampus. Dan kuwi wis maksudnya ngene iki. Ketika tak tekoni misalkan lah kowe ora ngerti IVA ora? Apa kuwi Mas? Padahal IVA iki ndi jebul tanggane jebul. Ngono lho. Berarti aku yang gumune ya jenenge wae cah saiki yo. Kudune kan ngulik medsos lah. Iya. Nek dhewe wis krentek untuk dadi seniman ya saorane sing di-follow sing di dadeki kiblat juga lingkungan-lingkungan kuwi lah. Ning sampe dhek cah seni rupa nganti ra ngerti IVA. Dan ternyata karo ngomah iki cerak tanggane. Kuwi kan yo ngono to, mesti lah iki piye iki cacah iki saiki piye no, mesti oke kowe gambar
ngasah skill oke ya, tapi memang gelem ra gelem tetep serawung memang ya. Iya. Tetep serawung, dan serawung pun orang menjurus ya, misalkan DE lukis orang sopo ki pelukis ki, enggak orang ngono juga, tapi perlu ngerti iki apa wae to sing ning nggon apa disiplin ilmu seni rupa iki apa wae to. Misalkan sejarah juga dikulik apa lah, pergerakan-pergerakan juga dikulik, biyen iki kaya ngopo, saiki kaya ngopo, kan perlu juga dikulik. Enggak sing yo oke kowe ngasah skillmu, ngasah kemampuanmu nggon lukis misalkan, tapi akhirnya yo ketika aku mau kaya orang ngerti IVA. Iya ngono kuwi. Maksudnya kesadaran ngono ya wangel ya, maksudnya mungkin saka diomongke saka individu, saka A per A mungkin bisa dikatakan benar kok ngono ya. Iya. Saka pamane yo contone kaya aku ya. Biyen pengen dadi pelukis sih ngono. Wah, sangar to. Opo-opo anu seni rupa. Ngono kuwi. Yos nyantrik ning kene dan pindah-pindah ngono kuwi. Terus akhirnya yo mah bingung to, maksudnya bingung bener. Seni rupa ki ra melulu tentang gambar dan lain-lain. Iya. Kuwi tak sadari yo ketika delima ning dunia seni rupa, ketika aku gambar yo elek, gawe patung yo ora iso dan lain-lain ngono-ngono kuwi to. Maksudnya ya mung seneng seni rupa tapi urung bener-bener maksimal koyo gambar iki bener-bener tak asah ki urung ya, mungkin karena mbiyen wis bayangane wis mewah sithik to dunia seni rupa dengan kebebasan dan lain-lain ngono ketika mbiyen rung mikirke duit to. Terus akhirnya nyantrik ra ketemu, terus sempet kasarane dilema wis tak tinggalke wae lah dunia seni rupa iki opo ra nguripi dan lain-lain. Terus akhirnya yo kepanggil meneh kok iki sing ngekeki gawean sing anu kok mah cacah seni rupa. Nah, ketika pun aku mikir ngene, ketika mbiyen sing tak idolake kasarane kok mbiyen ra iso ketemu, kok iso nganu, terus akhirnya iki yo ming kaya mara domoro ngono. Kok domoro mbuh ketemu ning ngendi, terus akhirnya iso ngobrol dan lain-lain iki pun yo malah di luar dunia seni rupa. Ketika ngobrol ning ngendi, wah iki kok kaya cah seni rupa, jebul cah seni rupa ngene-ngene. Kok ketemu iki pun ya kuwi lek ngulik bener-bener tenanan. Nah, iki kesadaran iki sing angel sih. Maksudnya dunia seni rupa yo ora melulu tentang gambar dan lain-lain. Bener. Yo kowe dolanan motor, dolanan pit dan hobimu apa kuwi yo mengko mesti gathuk-gathuke ning cah-cah ngono. Saling yo dilalae nganu ya, secara industri pun ya ning film, ning motor mau kaya custom face dan segala macamnya. Butuh ilustrator, butuh seniman visual nggo ngerespon acara, nggo sekedar nggawe poster lah. Sekedar nggawe poster tetep meng-hire ya ilustrator, desainer ngono-ngono kae. Yo sing isih nganu isih mungkin urung ketok, tapi yo kudune yo wis melek lah jasa saiki. Yo kuwi iki do sadar ora, maksudnya nek aku mbiyen mengalami kesadaran kuwi kan yo suwi to Mas. Maksudnya mbiyen kan yo angel loh, maksudnya pengen mbiyen yo ora semasif saiki yo informasi HP acara-acara pun ora segede saat yo 10 tahun terakhir ora sing kaya iki lah. Mbiyen kan angel banget to, yo kowe kudu pamane seneng seni rupa, yo kowe kudu dono kluntang-kluntung bareng ikuti kegiatan. Nah, kuwi menurutku memakan waktu sik cukup suwi. Ora kok saiki kesadaran iki maksudnya ning cah-cah saiki ido sadar ora tentang media sosial dan lain-lain. Ketika aku pengen gambar contohnya mau kayak si Caisi mau si Amo pengen gambar ngene, terus aku kiblat iki der kudu menan
yo iso to maksude tekok-tekok liwat media sosial walaupun Iya. piye ra direspon opo kan tetep enek wektune sik dhek yo maca dan lain-lain. Ya sak ora-orane yo nek jaman saiki wis ana YouTube, wis akeh sing mewawancarai seniman kuwi lah. Delok wae apa postingan-postingan kuwi. Kuwi saka kuwi kan wis ngerti oh mbiyene kaya ngopo, saiki kaya ngopo. Kan wis apa ibaratnya wis oleh sangu ki ketika Iya. sesuk ketemu. Ketika sesuk ketemu yo sing diobrolke ya wis menjurus detail ora meng lolak-lolok ora ngerti apa sing diomongke kan Nah, kuwi. mesake juga. Terus soal gengsi sih menurutku nek cah-cah saiki. Ya mungkin gengsi iki pun bali meneh kaya sing cah-cah Jogja Kota karo Bantul. Ya ngomongke loro iki sik ya. Urung kok Sleman, aku ora ngerti nek Sleman kepiye wargane. Iya. Nek sing tak deloki maksude ketika aku yo dolan ning kota ketika wong Bantul arep nyantrik terus dhek iki gengsine aku ki urung iso lho Mas. Maksudnya dolanan kok ngene. Iya. Dolanan opo bahkan ning dunia seni rupa. Maksudku iki lho bab gengsi. Nek cah kota yo kasarane melu nimbrung aku urung iso aku tulung diajari. Oh. Langsung blak-blakan ngono lho. Oh. Aku urung iso pamane mereka ngulik apa ngono aku urung iso dolanan kowe iki tulung diajari piye to carane anu kok ngono wong Bantul piye yo kesadaran kuwi sih maksudnya kaya ning kampungku wae ketika nggak acara wis tak dunke sik ning isor terus kowe bener-bener iso apa ya iso ngene jebul ra iso jebul tombok